Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Sugeng dalu Macangi Malimbo yang terhormat yang tercinta. Poh, mak peng kupingku. Peng piye to? Lah iki lho pas speaker kowe sugeng dalu mak peng kupingku. Awang sugeng kok munine peng. Su ngono lho. Sugeng dalu. Mergo awakmu muni sugeng dalu kebanteren iki lho. Kene speaker to. Neng kuping langsung mak peng ngono kuwi. Gitu ya. Oh nyuwun pangapunten berarti rada alon-alon. Alon-alon mawon. Yen ngaten kula ngaturaken wilujeng dalu katur sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki. Sa. Ababmu lho. Lah jaripun alun-alun. Sak madya. Semadya. Ora kebanteren ora kalon. Aje niki mike kula ora dijauhke mawon nggih. Aku ora maido lek sak umurmu iki pancen karo mik lagi seneng-senenge ya. Seneng banget aku. Tak tumbas dhewe mik ngantian ben iso nggo cekel-cekel ning omah. Lah iya. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya warga masyarakat wonten ing Darmareja. Lan wonten samping-sampingipun desa-desane ingkang sampun rawuh wonten ing pendopo Darmareja. Mugi-mugi sedaya pinaringan kawilujengan. Lan menika acaranipun gandeng bersih dusun utawi merti desa utawi napa sedekah bumi. Dadosipun kula ajeng dongakaken ibu-ibu riyen nggih. Oke. Ibu-ibu mugi-mugi pinaringan sehat kebagas warasan. Putra-putranipun pinaringan lancar anggenipun sekolah. Kerjaane iso sukses, duwite akeh ya. Iso nyenengke wong tuane. Jos, nek masak aja ditinggal ndak gosong. Matur nuwun pun dimasake enak niki wau. Kale bapak-bapak sedaya kula dongakaken. Pak Lurah sik no. Oh, Pak Lurah. Kepala desa. Spesial rada keri nek spesial ki. Soale nganggo endok, nganggo macam-macam. Yang bapak-bapak. Iki lurah dudu sego goreng. Kok iso nganggo ndok barang iki lho. Ya itu lho. Yang bapak-bapak mugi-mugi anggenipun nyambut damel, diparingi wilujeng, diparingi lancar, diparingi berkah. Lan napa mon nggih ingkang nyambut damel tetanen nggih tanduranipun sae. Le ingkang kagungan pedamelan apa jenenge dagang nggih pinaringan bati ingkang kathah. Sing dodolan iki mau apa dolanan anak-anak sing concot kuwi lho. Muga-muga ya bocahe saya akeh. Apa kuwi dolanan apa to? Kalau sing ngene-ngene pororoe lho, Pak. Encot-encotan to? Encot-encotan pororo. Iya kok iso cocot iki piye? Encot-encotan itu lho. Kan didongake nek bocahe saya akeh kan saya akeh sing rono. Kata bayar ngono lho. Heeh, tur wong tuane diparingi dhuwit sing akeh nggo sangu anake. Wes saiki Pak Lurah iki spesial banget. Pak Lurah iki kepala desa. Iya ini kon mustakandasipun. Desa menika mustakanipun, Ding. Iya mustakane aja ndas desa ngawut ae ora. Lali aku nek ning angkringan gentun to itu. Lah jenenge Pak Lurah iki piyayi terhormat diajeni wong sak desa. Mustakanipun desa. Mustakanipun desa. Inggih menika Pak Hernanto. Oh, Pak Hernanto. Her menika hebat, elok, merakyat. Tenan to. Tak singkat lho nek wong Jawa ngono kok letmu ning, letmu kuning nanto ya tenan to ngono lho. Iya. Apa kuwi kok singkat-singkat piye mau? Itu loh kalau wong Jawa tuh sukanya tuh disingkat-singkat. Singkat piye? Misal bilang letmu ning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Oh, cahyaku tadi. Heeh. Apa? Letmu teh. Apa kuwi? Kulitmu putih. Oh iya. Elisa Orkarus Yunan. Yunan. Ayu tenan. Oh iya bener. Elisa wow jan mbutmu wo. Pot rambutmu kudawa. Ah iya rambutmu dawa. Iya, bemu bang ki cahyaku tadi. Apa? Bemu bang. Apa kuwi? Lambemu abang. Bareng apa? Ayo. Ayo aku bareng weruh kowe terus li kuceng. Hei, iki
dijelasno lho. Jelasne taliku kenceng. Lha sing jenenge dalang taline sabuk ora kenceng ngono ya bahaya, mlotrok kabeh. Iya, mbasal-mbasen dhewe iso berdua sesuk. Ya. Apa? Tolmude. Apa kuwi? Mantolmu kudu gede. Mantol ndi? Ben iso nggo boncengan. Ora. Bu, adate kula lek temanyang mriki mboten rusuh-rusuh ngeten iki nggih. Apa rusuh? Niki lho sing marahi. Niki mboten rusuh. Tadi tentang apa? Singkatan mawon. Aku kene musala lho, aku biasane wah demes lek ngomongi runtut alus ngono. Sing marahi kowe ngarani aku. Niki napa mboten demes? Lah ngarani aku let mutih mau lho akhire dadi ya kan aku mau ngerti wong-wong kayak omongane kayak gitu loh. Oh iya. Inje sowan wonten mriki matur sembah nuwun iki nembe sepisan niki. Sembah nuwun. Sembah nuwun tapi nek kok ya Ki Cahyai wis ping 11 luwih ya. Piye caramu Pak kok iso lho 10, 11, 12 mayang ning kene iso ora ganti dalang iki piye ceritane aku tak melu carane. Kowe ngerti carane? Piye? Carane ya ben ditanggap nang kene terus. Dadi sing nanggap tak panjeri sik. Dadi pamane Sura iki wong Darmarejo arep wayangan, langsung tak transfer iki kangge DP. Lah ngono kuwi. Dadi Pak Cahyo sing DP. Yen ngaten benjang sik taun ngajeng kula DP riyen, Pak. Pak Her. Sak menten pinten to? Nek kula wonten 5000 sakit mboten nggih DP. Tur dasaripun kula niku wau kan paling awal to datenge Pak Cahyo. Ning ya luar biasa apresiasinya. Piye kowe mresani piye iki? Kabeh do gotong royong rukun kabeh mau bar acara kirap to bulurah lho lagi rampung le ngelap keringet lho wis andang waduh kok andang teko bintang tamune ngono langsung digelarno karpet Pak Lurah barang wah semuanya dicawesno saka wedang makan pokoke ragu jiwa matur sembah nuwun wah luar biasa ini namanya lurah atau pemimpin yang amanah yang melayani rakyatnya betul-betul ora kok engko njuk metenteng-metenteng kok teko wae wayangan wis dandan tinggal mangkat tapi nek ket awal yo kabeh nyengkuyung lho sak nyepakno daharan napa-napa Pak Lurah emang hebat matur sembah nuwun Pak Lurah lah ning penerno omonganmu ki lho sembah nuwun. Iya lah kuwi. Iki sampeyan iki ra ono sing protes lho, do mudeng ngertos. Lah piye kene piye alus iki mek batin. Mosok bintang tamu ngarani sembah nuwun nek sempat nuwun kan ya batin. Dudu ya sembah maksud itu gini loh. Makasih nyuwun samudra apa sih ambo rareti aku basa krama. Samudra pangaksami. Iya, itu minta maaf ding. Jem niki wau sadari dapur gandeng aku wis jajah ya mbokku melu rewang. Tadi aku ketemu Bu Sumini. Terus Mbak dari dapur aku nyuwun pokok men aku ra mbayar iki nek ra engko segone ra metu, aku nyuwun sambung wanci dalu. Oke, rebes. Apa-apa ra beres. Heeh, ra kudu mbayar Bu. Pokoke jenengan nyuwun napa dapur harus utama. Masalah nek ra ngene iki ra madang ade bahaya gitu kan sesuk-esuke. Oh iya. Iya. Heeh, aja kuwatir lek kene mesti kopen tenan. Iya. Tenan luar biasa. Mesti karo Bu Suci, Bu Lurah ki yen aku sak kanca mesti mulih digawani peyek. Lho. Peyek? Peyek sing delireng kae lho. Item tadi. Wah, kula nggih lho, Bu. Lumayan kula niku cah kos mengke nggih wadah lodong kan lumayan nggih sego nggih peyek mawon tambahi uyah wis jos niku nggih. Wah wis kowe iki sinden kondang malah kaya kere to sak. Kok kere to? Mosok sinden kondang tekan ndi-ndi kok njaluk peyek iki lho. Kuwi merakyat kuwi maksude ya ngirit barang, Ding. Nggih. Rombongan kere kabeh iki nek. Lah iya. Tur Mbak Elisa, saben-saben aku mayang nang kene, ya toh. Mesti sing lenggah ana mburi lak bapak-bapak mayoritas. Ning sing nang nggen musala sebelah kanan, mesti ibu-ibu. Ibu-ibu. Kuwi ket pirang tahun kepungkur wis ngono kuwi. Terus kayak gitu ya wis budaya ya. Iku, heeh. Nah iya ben. Tur iki mesti katrem pinarak nganti goro-goro. Wah, masuk. Ngaten niku lho, ampun pindah lho Bu. Mungkin nek rada keju ya rada dingin-ngene lah. Mboten napa-napa. Niki mengke kalih Dek Umi Hafifah nggih. Oke, monggo. Sambung wanci dalu buat Bu. Sambung wanci dalu, nggih. Ya Om kancana Mbak Yumu iki. Ayo. Nek omong sing apik ya. Wis tak warai lho.
Sing marai Elisa malah saya. Tawarai mangan popcorn. Enak toh? Enak. Nah, ade iki gaweke bahan go penonton kok. Lho penonton sakmene iki mesti langsung ning kene lungguh. Kalau sindane sing kae, wah gino. Kae sing kae gayung-gayung wae. Aku milih sing kae. Wah, sing kae manis ora, Mas? Betul. Ah, ngono kuwi. Penonton iki senengane kok ngono. Rasane sinden ya ra, Bu. Mbaten sing kono mriki. Iya. Kuwi lho sinden nomor 4 kok pinggir ki kok mangan. Kiteno nang golek bar mangan terus turu yo. Ya, cah loro. Umi yo ndongake sik ra iki bersih desa. Sinden ki dongane mujarab lho jarene. Oh injih. Iya kan akeh meleke. Nggih. Melek matane itu lho. Melek mripate. Ya. So matane ngono. Beh, judeg aku musuh iki. Nyun sewu Pak Dalang. Nah, ngono lho alus ngono. Heeh. Saderengipun kula nyuwun wekdal sekedhik mawon. Iya, alus. Nggih, damel kula menyampaikan sesuatu. Ayo. Visi-misi. Kula piye ya? Sugeng dalu sedaya kemawon. Kula nuwun Pak, Bu. Ayo. Kula nuwun Pak, Bu. Lah iki melu koceluk neh arep medayoh cah iki malah. Wis. Iki loro renek pilihane kok, Nduk. Ha iya, sitoke kula nuwun, sitoke lit mutih. Ha iya wis. Wis ben. Nggih, saderengipun kula badhe nyuwun kula badhe Dari sego pecele, Pak. kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa napa nggih? Langganan nanggap Pak Yoyok niki lho. Kaya warung langganan iki. Kowe iki nggo omong sampun kepareng tresnani wiwit Pak Iya tasik Joko ngono iso langganan kaya ning budhe ya Pak ya, langganan. Pun ping pinten to, Pak? Mbok ora tak hitung. Duite wis Lho, entek. kuwi bonus 1, bar kuwi tambah pisan meneh. Berarti kalih Berarti doso kalih welas 12. doso kalih. Kowe iki omong apa neh kuwi? Kowe iki omong apa? 12 itu lho. Kalih welas. Welas kalih pun. Ya. Tunggal kalih. Sik tak cek ya sik Elisa. Njajak kowe hitung-hitung Setunggal kalih. Tunggal kalih apa? 12. Ora iso ngono kuwi lek 12 ya kalih welas. Dadi Welase sapa? Welas mami po? Hah? Kalih 1. Heeh. Doso. Lah iya. Doso karo kalih. Berarti doso kalih. Aku iso asam lambung dhewe musuh kowe. Ngene lho, sedasa terus bar kuwi 11, kalih welas, 13, kawan welas, gangsal welas. Gak boleh. Bar sedoso, sedoso setunggal, sedoso kalih, sedoso 3, sedoso sekawan. Ngono. Aku malah bingung dhewe to iki malah. Ya wis kono sak meneh-menehmu kono. Kula dereng tutuk lho, Pak. Oh iya Ding, Om nganti lali. Terusno Om, ayo. Ngaturaken panuwun, Pak, Bu. Jenengan nggih sampun langganan Pak Yoyok niki. Mugi-mugi rezekinipun panjenengan sedaya mugi-mugi tansah lumintu, Pak, Bu. Amin. Tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap melih nggih, Pak, Bu. Dalange Pak Yoyok mawon. Ayo aku Mas gawe nggo Pak Lurah. Kamu bikin buat Pak Hari lho. Pak Hari. Kedawanan niki lho, keponcangan. Aduh, Pak Hari. Ha. Wangel irang iki. Pak Hari Wabuk to. Nggih, Pak Hari. Hati-hati lho, elek ajar dhewe lho, Mbak. Ha, harus wayangan. Kok tunduk poin lho bocah iki. Mbok apa sik ngono langsung harus wayangan. A. Alhamdulillah dalu niki wayangan. Wayangan. R. R. Rakyat maju Indonesia
Indonesia Sejahtera. Oh iya. Wis ben. Sampun Pak Hari. Ini urung. Lah nggih Indonesia Sejahtera. Oh iya. Nah iki jane bar ngombe obat apa to cah iki kok iso. Mas aku bareng laris malah saya nemen lek kocluk kowe. Ah iya, wis ben. Nembang-nembang, Pak. Iya. Buat ibu-ibu. Yo. Diaturake marang para juru ladi ya. Oke. Sing masak ana daleme Bu Lurah. Yo. Mangga, sapa sik kono? Senadyan to tangkap bumi langit prasetyaku tan ginggang sarekma lan nimas kanggemas hake Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula anem Mas Kiyoni Barata. Ayo kuwi ya dalang saka Laladan Medion. Sing wingi pas pandemi iki ya nyuli aku ngastana ing Darmareja lan ugi Dik Hafid iki mahasiswa isi pedalangan ya kepareng nunggoni ya kuwi saka Bon Agung kuwi. Wis pinarak ana kiwa dalang matur nuwun Dik Hafid. Wah ya wis elok. Yuk. Yakti pengen tak tembang ning kakungmu dan lila mesti kandhek ing panggrahita angel nggonku mus yen rina banget nglengkara genti yayi sak bunga ing wanciratri. Ya terakhir bareng cah loro. Pun kakang datang nendra
bareng ngangge kuning-kuning ya ketok semu ya, Nduk. Ha iya. Tandane kok. Ning bareng ketok kulite iki ireng ngono dhek ngangge bayak kuning jan kaya madu mangsa. Ayo. Ayo kari dilati ya. Ya sih, kok si Elisa kok si. L gitu. Ya L. Nah. Oh iya ki Elisa wingi baru ulang tahun ceritane. Oh iya. 10 Agustus ulang tahun. Oh. Lagi pira umurmu, Mbak Elisa? Oh, tolong jangan tanyain itu. Lah kenapa? 17 tahun. Allah. Itulah kaya ngono polae ora. Ya semoga panjang umur, sehat, Amin, atur dan bangun, sukses. Nggih. Ndang rabi. Hah? Ndang rabi. Dang rabi? Aku mumet nek rabi. Lah ngopo? Kok lek nyinden nek duwe anak. Wah, bukesi ndelokke bukesi wele mumet ngono lho. Mumet ora mumet. Iya, nyepake anu pakaiane dalang, isih engkong nyekolahke anake, sing ngurusi kerupa. Carane gampang. Rasa menikah ngono piye ya? Lho, kudu ngerti carane. Pamane ki rabi karo dalang ya upamane ya. Upamane ngono piye? Oh, ben sampean ora terlalu repot. Dadi bar sampean rabi karo dalang, ku dalang kuwi kon rabi meneh. Oh. Dadi sing ngurusi wong loro. Bahu membahu. Oh, kerja sama ngono. Ide bagus ning aku merasa dibodohi sebagai wanita ini. Iya. Ngono kuwi. Mendah boyo yen tasita urip lan ngandika. Dua kali ya. Awas. Dangdute yo. Oh. Hop. Asik. Pur. Sing gede banget Kang Mas Papujenku jajan hatiku sambungku menganci dalu rupe tersarimu kalawan Kang Mas Kang Pradipti Sami Nure Lestarine Hati Piratine Anono ingkang nyaluwe Ya mengakibate Ramu ing atiku iki Sirtan jodhing Bojan baluliku Apa tenan Hei, hei, hei. Ayo, Om. Sik, Om, sik. Lek Elisa jogete genah luwes pancen kulino. Ayo ayo. Umi iki lho jogete ayo. kaya kelebon orang-orang. Coba latihan gini. Latihan gini. Oh, parga yang ini toh. Ya, gini.
Wis iso. Sini. Lah ngene iki, telak duduk, telak duduk, telak duduk, telak duduk, telak duduk. Sing kene kudu kuat. Nek ra kuat coba tak goleke apa ya bebas. Ngene iki kari bawa. Tak cekel. Ya Pargoy. Ora apa-apa, ngomong enak Mbak Elisa ben diajari. Ayo. Iki arep nyinden karo sumo iki. Iki lagi hit, Pak. Lagi hit. Iya. Kuwi jogetan apa jenenge? Pargoy. Heh? Pargoy, Pargoy. Oh iya. Oh, Malah koyo pitik ya. kaya denden sawah malah ngono. Oh iya. Enak-enak ae ora. Yo, lanjut. Mendah boyo yes. Urip lan mantiko. Mesti Tontonan ini hanyalah hiburan semata dan hanya dilakukan oleh profesional. Waduh. Kaya main sulap ae ora. Ning tambah pengalaman lho Mbak Umi ini Iya. karo jenengan. Biasane lah Iya. Mbak Umi lek nembang lah mesti kalau ngececeng ngono diam saja. Pomo Ngececeng. gelem Ngececeng itu piye? ngececengi meneng ae ngono Oh, lho. nek diam tuh ngececeng. Heeh. Pomo gelem joget mung polahe sithik nek bareng serawung karo sampean saiki wah malih kendel. iya, Ayo delon-delon. Wah, keringete sak grontol-grontol. Grontol ya. Niki mau nggih wonten pamundutan. Siap. Bu Kesi yang dikasih dawuh. Lah Ayo. apa Bu tadi Bu? Diwaos Bu Kesi, menawa ana sutresna sing diwaose Bu Kesi. Inggih, Pak Dalang. Nggih. Menika enten request tembang saking wadoh lho Pak Dalang. Waduh, pundi lho. Saking Amsterdam, Belanda. Wah, nggih. Sawenipun Pak Oka Wibowo, mesti. Heeh. Nyuwun swantenipun Mbak Uun duet kalih Mbak Elisa, request gending Caping Gunung. Tapi dipun jenglengaken dan di tengah langgam didangdutke. Nggih Mbak, ben gayeng. Wonten tali asihipun. Oh, sudah transfer. Matur sembah nuwun Pak Oka Wibowo di Amsterdam. Nggih. Wah, nggih matur nuwun katresnanipun Pak Oka Wibowo. Nggih, ugi wonten ingkang ngersakaken menika jambu alas. Menika napa niku WA saking Bapak Dwijo, moderator SKCK nggih. Nggih. Sakniki anu Mbak Elisa jenengan sing kula caosi kebebasan untuk napa niku mengatur ini pertunjukan ini. Ngen limbuan terutama ki arepe nembang apa sih? Nggih. Caping gunung sik apa arepe jambu Caping alas? gunung niku sae nanti sinden-sinden menyepakkan parikan-parikan. Parian. Iya. Ini mau Mbak Uun apa Bu Kesi? Oh Mbak Uun. Tadi Nggih. Mbak Uun udah maju, tapi nggak apa-apa. Oke. Mbak Uun lagi kita jengglengkan berdua. Ya, karo sinden liyane nyapake parian sing ene hubungane karo doa untuk Darmorejo ngono. Ayo. Ya Mbak Uun, pancen iki lagi hit kok iki. Ayo, lagi. Mumpung sing Himnya kakung ora artisnya Madiun loh. Iki, heeh. Piyai laris ora umum Mbak Uun iki. Nganti larise esuk tanggal 18 arep wayangan dhewe. Ayo. Oh iya iso mayang Insyaallah. tau. Suran Mbak, suran. Oh, suran. Nggih. Suran sing mayang sapa Mbak Uun? Tulis sindu harus sapa? Kali Mas Adit. Mas Adit. Nggih. Nyuwun Lah- pangestune nggih Pak Yoyo. Lah Danang. Danang nggih. Oh iya. Sindu kalih Danang. Mm-mm. Kalih Adit. Yo ngangge gamelan wis yo. Mboten. Tip. Yo nganggo gamelan mosok wayang ora nganggo gamelan. Sampean ki lho yo. Iya iya, ngono nesu lho aku gur takon kok yo. Nganggur ini lho. Lah mosok wayang ora digameli yo piye tapi. Ya to riri. Ayo. Mbak Uun, Ai peraturannya piye Mbak? sapa sing nembang, Iya. sapa sing jenggleng. Dadi sing nembang-nembang, sing jengleng-jengleng. Pingsut gentenan.
Mosok wedok karo wedok jengleng-jenglengan. Engko aku misale nembang, berarti Mbak Un Iki yo ki purno ki Un iki gur jenglenge dadak lanang wedok e ngopo? Lah Pak, biasane ngoten niku kan sing joget ngoten niku kan wong lanang ngoten to. Oh iya. Mosok iki wedok karo wedok jengleng. Ya Paling ora. gak nggih enten sing lanang sitok. Besti Pak. Oh, napa wiyaga dari Madang Karao tim. Nggih, mbok dibantu ngoten Pak. Ya sapa cek ngono lho sapa tak. Sulomon. Oh iya kene Mas Ulama kene ngancani. Ngono. Ayo. Anu, disepati to Besti. Ayo. Yo kene yo. Mas Ulama yo pinangkanono iki mau mendute Mbak Un. Ayo to. Mbok ra ngono kuwi. Pesti kita. Lho wis mau krong lho, ayo kene kene. Tong tang ting. Ayo. Ting tong ting teng tong. Ayo Mas Ul. Ayo. Ayo Besti. Inilah dia Sulomo, pria dengan tinggi 159 cm dengan berat badan piro ya kira-kira 30 swidak. Pawakane gagah gede cilik. Ngenyak lah kuwi. Gagah gede ndak, Ding. Apa Besti? Arep ngomong apa? Gak omong, Mbak. Iya. Wes iki jenglengen sak remuke kuwi lek ngono. Jenglengan milih, saiki milih arep bangun sepo aku dulu. Ndang milih. Loh, Tekno. tekno duwo lho ini. Ndang to. Lah mikir nganti tekan Afrika. Teh kaya apa? Ayo. Ndang sapa, Guys? Sapa sih langsung ngomong. Manut Pak aku, Pak. Oh. Milih ndi Mbak Elisa apa Utsa? Kok Utsa. Anu Mbak Un, kleru aku. Mbak Elisa sih. Lali aku iso makcul lho, ayo. Are padha une lho dadi malih. Jenggleng sul. Ya, wes. Saben bengi. Lho, suara aku lho. Nyawa. Ya siap tuh. Orang geruang lho iso jenggleng Mbak Elisa iki, ayo. Aku. Siap enggak? Siap belum Sul? Nah. Kak kamu diem sih, aku yang jenggleng. Aja wedi. Kok wedi ki Aja nopo? wedi, kowe wis medeni. Apa aku koyo bertari durga? Kancane ra penak iso wis medeni lho. Ora Besti. Aja ganti Mbak Un, wale Mbak Un mesti semangat deh. Besti yo nih. Yen memajang mongkar Kose ngenteni kendang kok. Bocah ki terus rangge aturan. Lho. Sul, kose Sul. Kula malah gila. Sing biasa Besti biasa. Sik to. Biasa. Dol ini, Mbak, bisa. Piye? Dol. Iya. Ayo. yen memajang mongkar janara kuning janara kuning janara kuning
dadi ngidul piye kowe? Satu atau dua, pilih Uun atau saya yang kamu suka. Satu atau dua, pilih Uun atau saya yang kamu cinta. Kowe iki lho Sul. Wayahku barang main jenggleng kok ning Mbak Elisa iki piye to kowe iki? Wes polahe kaya ngono iso wayah jereng kok ning Mbak Elisa iki piye kowe iki? Heh? Ya wes enak sekarang. Ndang. Oh, jangan menyerah, jangan menyerah. Masih ada berapa lari lagi? Oh iya. Gak gendang ngono. Ning ndi? Wis bar Mbak aku isin aku ini. Ora wis baju. Andane wis ngisi-ngisini. Iya. Siap Sul. Gunung. Pindho iki. Oh, lama jeruk makan jeruk. Mah milih Pak Taslim. Wah, bocah mana hadap iki piye? Ning atase Mbak Lia piye anteng mesa diparani. Iki lho wis jan. Biasane bocah iki terlalu don akhirnya ngawur ngono lho. Ya Un. Ya, iki palaran genah nyakil iki. Ya. Kayak anu Bambangnya Mbak Elisa kowe cakile perangan. Aku sinden. Lah buta babrae kowe no Un. Mosok cantik kaya ngene buta babre. Dadi Mbak Elisa dapuke dadi apa mau? Bambangnya. Bambangan. Nggih. Terus Mbak Un dadi Kula sinden Pak. sinden. Lah terus Sulama dadine iki, ya ta? Dadi buta kancil. Aku melu pake, aku melu pake. Ya, Un. Pacita. Mau lah kalah. Oh. Jarang lo karo Mbak Elisa wis agresif kaya ngono ndang to. Kowe iki lho. Entekno. Sing kok dekep ki apa? Mau sak ceplukan didekep lho. Ayo, lek mu nyakil iki piye? Nyakilin lho, nuluduh tande. Lah kowe kaya ngulur kabel ya apa? Ki arep nyakil apa dadi tukang son ora? Mana? Ya. Panas hutan. Marian. Ya. Iki wis saka Mbak Lia sih. Ayo, Mbak Lia. Ya. Mangan sego. Sego. Besti kene besti. Lawuhe tempe. Warga Dharma Reja. Mugi kathah rejekine. Sik Bu, Pak, le ngamini ya nganggo laras. Ngono dadi Allahumma amin. Ngoten nggih? Jirolu Allah. Sik hop Pak Dalang.
Napa? Sing mburi mriko dereng ngamini lho penonton mburi Pak Ayo ora kompak iki. Oh, iya. Mosok ibu-ibu tok ayo bareng no Pak Dalang. Iya bareng yo, kabeh wae sing merasa warga Darmarejo. Mergo sing didongakne jenengan iki. Jiro lu. Allahum. Ibu-ibu lho karo laras pleng ngono ora gelem nyinden lho. So tahun ngarep sindene sampean kabeh, gelungan. Ayo mesti kepoyo hae, ayo. Terus Mbak, ayo monggo iki Mbak Gisel, ayo. Mbak Eni Sagita. Wis ganti dina iki Eni Sagita. Gonta-ganti. Ayo. Hanjengking. Duh. Iki kon ndongakne wong Dharma kok malah jengking. Lah kula ngriyah keten senengane jengking. Oh. Oh, arep tahajud. Nah, leres. Jengking Terus karo mekangkang. duh, Apa kuwi? apa kuwi? Tinimbang beling monggo sedaya warga Darmarejo sami-sami hanonton wayang. Dalange Pak Cahya Kuntadi sing bagus dhewe. Iya. Ayo, apik kuwi. Go adu-adu gurun jengking nang kene ayo. Bu Kesi. Tuku meja Lho ku meja, lha ngene Bu Pak Lurah lek kuwi. Ya. tekan Madiun. Terus Muga-muga warga Darmarejo tansah guyub rukun. Semuanya. Yuk. Allah. Matur nuwun. Waduh. Dirijene galak men to. Iya. Yo, Umi. Ya. Wajah, Apa? wajah, Heh? wajah. Oh, Wajah untu to. Ayo, iki lho waja iki lho, untune semene lho, ayo. Wajah Heeh. lagi sakit. Mbok ning dokter, rasa nyinden sik. Sedaya warga Darmarejo Ampun to, Pak, malah mang dongakne padha sakit iki piye? Sik ora iki. Nggih. sedaya warga Darmarejo Heeh. tansah melejit. Melejit karire, melejit rezekine ngoten niku, Pak. Allahumma amin. Ayo wis. Gula-gula. Oh iya, coba iki. Genti, lampore genti ya. Haha, apa lampor? Lampor apa? Lampor itu adalah wanita yang cantik sekali. Lampor. Sampeyan lek Sulawesi to, rong Oke, ngerti. benjang nek ngundang kula Elisa Lampor nggih. Oh iya. Elisa cantik banget. Nah, lek Bu Kesi iki piye? Bu Kesi, kamu malam ini sangat lampor. Kita berdua lampor. Iya. Ngucek moto. Apa? Ngucek moto. Oh iya. Terus melumah. Aduh. Boboki lho, kan ngantuk. Warga Desa Darmarejo pimpinan Pak Hernanto pinaringan kathah berkah. Allah. Wah, Mbak Uun wis siap deh. Wis lucu iki ketok engko. Mboten Pak, mboten. Besti wae arep parian ora Besti? Sulama timbang kon parekan wong diantemi mon Pak kula. Ayo Mbak Uun. Mangan jenang, Mangan jenang, ngombene es teh. ngombene es teh terus. Sing nonton wayang rezekine akeh, amin. Oh, sing amin ben kono. Lah kula nggih pengen ngamin lho, Pak. Dibaleni sik sing tertib ora gawe aturan dhewe-dhewe. Ayo. Mangan jenang, Nah. ngombene es teh. Betul. Sing nonton wayang, Hmm. rezekine akeh, amin. Loh. Sing amin ben kono. Dadi rezekine akeh, sing kono gen Allahumma amin ngono. Lah kok Allahumma to, Pak?
Rezekine akeh amin ngoten to. Kok Allahumma gitu. Lah yo amin memohon kepada Tuhan ngono lho. Oh, amin memohon kepada Tuhan. Oke. Kok angel men tak cokot lho kok. Angel rasa digarap. Iki gendeng saiki bae. Kowe arep parikan Rasul. Besti, parian besti. Kowe milih parikan apa diantemi? Ayo. Diantemi, Pak. Parian. Ya wes. Panas udan panas lengaleng capek gunung. Wayahe. Impone Mas. Sik. Iki awakmu kok malah meneng ae. Lho, kula senggak. Apa kira aku ora ngerti? Ora sport. Kowe tau gawe ganong to kene ngomong dasteran abang kae. Ayo. Ayo, Mbak U. Pak, niku udah kula nyinden, kula senggak. Impone Mas ngono mawon. Angel pancen angel diarahne Tapi Manohara. aja digarap nek angel. Pun diawur mawon. Ya yo. Yo. Nadyan wadon sarata Para suling kuadang sana kali kulon apa setia kelakon Ngasul nggih. Salim sih karo Bapak. Ya, iki sampean kan wis berpartisipasi, ya. Heeh. Sapi suarane piye? Arep. Apa nek sapi suarane arep? Matur nuwun, Pak. Nggih, sami-sami. Ayo. Besti. Kok Yo, wis Mas. len joget susuk 50 tekno. Iki kaya tukang parkir iki Elisa malah. Ya, mangga lajengipun Caping Gunung. Ha. Dek jaman berjumpa Jarak kelingan anak tak openi
Ayang banget Pak malam ini jos Madangkara sak jose kok men. Wah iya. Nanti somok. Nanti apa? Somok. Ya kuwi rasane mong golek dhuwit ngono kuwi. Hayo. Ning bar iki po men aku mambu-mambu enggak usah ini ya protes yo. Kan aku jejer kamu. Nanti nek aku gini tepas-tepas kamu jangan terganggu gitu loh. Ora apa-apa malah Itu tadi pamundutan pinten nggih? Dua kalih sampun dipinangkani. Ada satu pamundutan terakhir dari Semarang dan dari Ungaran dan dari Yogyakarta digabung. Nyuwun ninggal katresnan tapi ngaro nangis bar kuwi dijatilke. Kon sampai nangis gitu loh. Oh, sing Piye nembang pamundutan kok ngono kok angel men, tong wong golek duit ki wis gemrobyos kok nangis-nangis. Bututi. Oh, aduh Pak. Ampun ngaten niku to. Alah. Oh, nggih Pak, ngaten niki to. Alah, Pak sinten to? Podang kuning dipun bawani. Pak Pagi. Oh, nggih. Pak Pagi. Pak sinten? Pak Pagi. Pak Pagi. Iya. Oh, iya. Nggih. Niki podang kuning kalih bawa. Dipinangani sakniki napa mangke? Oke, beres. Ayo Pak Elisa kan ngrayu wong sepuh-sepuh no pinter. Ayo. Nggonku ki enek lurah entek bengkok ya karo Elisa kuwi. Ayo. Pokoke Pak Hir aja melu-melu Pak Hir. Nggih. Elisa niku padha panggodha pangrencana niku. Ayo. Ayo sinden kondang entene bengkok kuwi. Ayo. Dikersake saiki? Nggih. Oh nggih. Golek kanca Mbak Menora Ijen mesake sampean. Oh, Mbak Lia. Hah? Sik Mbak anu sik iki Mbak Triastuti. Oh. Mbak Tuti nanti ninggal katresnan sama siapa aku gini-gininya? Hah? Nanti 2 kali bisa dia. Ya. Entekno, Mbak Tuti. Ayo, nggih. Yo, iki nggih tutupan nggih limbukan. Nah, iki. Nah, podang kuning dasare lak sindene do nganggo kuning, dalange kuning, pengrawite kuning, tembange podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Ndarmorjo mampu membawa Ndarmorjo menuju zaman keemasan. Podang kuning, Cukup Pak? enggak buat bawa nih? Enggak. Ora apa-apa, kita cepet ke bawane Oh setengah iya. detik. Cepet. Ayo, kak diberemani. Nah wis. Kowe iki santai wae ngopo kok dicepet-cepetne. Kaya barang colongan ae ora. Sesek iki lho, Mbak Tuti senenge yang sesek-sesek gitu loh. Halah ora lho kuwi. Ayo, ora apa-apa santai wae ora. Nadyan wujud mung peksi agawe taline rong ta pun kados ten radio dereng Pak Pagi. Radio pas batu nentek kae. Alus manis nang semake. Dadi yen limbukan wiwite jam 11 niku biasane rampunge setengah 1. 1 jam setengah. Ning iki mau wiwite lak setengah 12. Mergo tak cicil budalan sik. Rampunge setengah 12 rampunge jam 1 ngono. Dalang cerdas sanggit kok set rampung beres. Ayo ngono kowe tak sir kok wegah kene. Takon nyindeni mangkat lho, Pak. Eh? Mangkat satpamku. Lah ya maksudnya tak sir takon nyindeni ngono lho ora. Duk. Wes wenggan kula lana nonano golek isi podang arep melu joget sapa kowe ora apa
baper no. Lah kuwi mosok ora dikek kesempatan. Fair. Aku kan cuman mendampingi. Tuh. Enggak, raketang sepatah dua patah ya tetep melu bawa. Nisa Gita. Nano. Hanceh. Iba bunga enga tiku. Bikin melting. Awe rasah ngono. Ayo. Cepet, iki cepet-cepetan. Iya. Selak konangan. Iya. Selak konangan. Nyalet wis. Iso. Nyanding bisa dadi tombo. Dereng ngantuk, Bu? Oh, mangke dugi gara-gara nggih. Mesti wis kompak wis sepakat kuwi. Diaturi. Peti bar gara-gara lagi kondur. Dadi pamane engko bar limbanan sing kondur genah dikrawusi kancane kuwi. Ayo. Iya. Mesti tambah anake sesuk. Yo ora kok ya. Ayo, saking Kedang Mas Nopal yo. Tak tung tak. Yo monggo.